Wah, dalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapok ora kowe. Diomongi ngeyel. Wong nek muni duwe pawadan aku sing paling bener ngomong sapa? Yo geletne yo, us. Mangkel aku kok. Menengane wong anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani, ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa kowe? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna, aku tak bali nang Mandura kae. Nanging Prawadya Bala Poksor tambur myang suling pepandhen dalutak miwa bandira kakandha warna-warna Indra Jaladhyana Sri Kawuryan ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Semadung dawuh wonten paridamel menapa dening Paduka Prabu Ngawi sangganing para putra ing Jodiwati Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Gatot ndak tampa ya Gatotkaca ndak tampa Prabu ingkang putra ing Jangkarpipun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Antarja ndak tampa Rama Kyai sembah kula ya Antarja ndak tampa Pakde aku ngaturke bekti katur ya Pakde ya Antasena tak tampa aku ngaturke bekti ya Pak ya Cahedan tak tampa wonten paridamel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu Mandura Ngawi sangganing para putra ing Jodipati Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan Antasena piye Pakde wektu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu ning ngarsaning wakmu ing Mandura ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodipati Isi Werkudara supaya goleki Panakawan Ngamarta siji Petruk loro Bagong ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karangka Dempel yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karangka Dempel kowe tak paringi Purbawasesa Mulasara kelawan Panakawan sakarone mau liripun kados pundi Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten dasaripun menapa dene kula kedah mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong sik Pakde sebabe apa kok nganti Pakde dawuh kaya mengkono ngerti yo sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati ketaman pegebluk mongko bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada nalika semana Werkudara Janaka Nukula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna ya mung Sedewa ingkang ora mathuk wekasan dina samengko Sedewa ditundhung karo bapakmu ya kuwi Si Werkudara lunga saka negara Ngamarta lungane Sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak anglayuni jujulan usuli sowane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar lara mongko Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karangka Dempel 5 cacahe ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa nalika semana Kyai Prabu Darmaji paring dawuh yen to lungane Sedewa ditundhung karo Werkudara anane nundhung lawan Sedewa merga nalika semana tak sambati merga Sedewa ndakwa yen to Kyai Kresna kuwi panjal maning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku wani karo Werkudara bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen Panakawanku isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna yen perlu rudha paripeksa. Mangkat to karo kaca. Gosek Kang, aja mangkat sik, Kang. Antasena apa? Sik Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake
Bapa Werkudara monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Lho, dosane wong tuwa piye? Barang tak tresih miturut critane Pak D, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pak D Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, caidan. Sik meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa godhang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamur Srimasada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk, dasare apa? Dasare jarine pustaka Jamur Srimasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamur Srimasada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kekilangan pustaka Jamur Srimasada uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Majelis Dewa kuwi bener. Lho Majelis Dewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuwataning Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendikamu mau Majelis Dewa ora percaya marang Sinuwun Prabu Ndwarawati ya Siwa Ndwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lha kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo Panakawanku sik. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarjane budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat, mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Garut Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane Panakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Garut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo Panakawan dheweke emoh. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, ruta mari peksa. Dipaksa yen meru tak paringi Purba Asesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing tumandang ki nganggo ati, Dik. Nganggo ati wong arep tumandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, anak-anak Jodibati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh, ora usah nesu. Urung rampung le takon kowe. Oh. Bapak kok nundung Pak Lek ki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh sik, sampean kena ndukani Pak Lek nek pancen Pak Lek ki salah. Ning Pak Lek Dewa ki bener nggondhani pustaka Jamur Srimasada. Mergo tekan jaman napa wae, pustaka Jamur Srimasada ki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong labuh ki hitung-hitungan. Terus ana ngendi dununge salukaning piye sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa iku ora selawase bener. Ora. Wong tuwa iki ya kok sok-sok salah. Nek mergo nggone tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, nang kene iki ketok banget. Dadi pendonong niki do bingung. Bapak salah. Nek nganti Pandhawa gotang
iki ngembek karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti apa? Ora ngerti kowe, wis ora lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki labuh Pandhawa ora mung nalika nang negara lho, Pak. Ora ana nalika nang kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas prihatin Tapa Brata mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa. Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis, Ngamarta ae didol nggo nguruki bales kabecikan Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara, ora sak gagas Antasena. Petruk Bagong tundur kene. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, nggih, ora usah melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak De Mandura rak ngendikake to nek Semar loro bisane waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya, Tili. Iya, Dimas. Kang Antarja, piye Dimas? Tili. Nggo gula teh. Iya. Ora mung kosongan. Ora kaya dhek aku loro to Tili kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Bisa to iling-iling. Ayo nyakane kaya wis mangkat to. Lah Dimas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak De Mandura karo Bapak Jodipati Kang. Yo Dimas. Kowe kok suwi, Gong? Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tak ubeng-ubengke ringin kurung. Terus Ndara Werkudara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwe banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep. Resep sing wingi ditebus ae lho. Heeh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus iki tak ijelke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu ae. Oh. Cair. Didom le. Wis nyambut gawe apa kowe? Ah, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo hapus-hapus. Nek didom rada ora lara. Mbok menang men lara ora masalah. Oh iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, jago ati ra jajake. Tenan lho. Heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to. Tak tambahi 01. Ya metu cair. Ndara Puntadewa iki ra tau ora cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Nang jeneng keramik iki nek dienggo duwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik. Terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu mblesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amak. Mungan-mangan mudang medeng ngombak-ngombe. Oh,
karo gareng janklok. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho kok. Ameng-ameng nyawa kuwi. Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu. Ngandel ora. Ndara Werkudara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jelek nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jelek urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo Bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean yo mbok kulino karo watawantune Petruk. Kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe isin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora brek tendangi. Wah, cilaka ya. Wah, Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werkudara monggo Petruk mlayune itik-itik Werkudara bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong, nggih. Piye dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyas karo Kyai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karemu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku kataran kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Ayo ayo. Mati aku. Ndara Werkudara banter banget nendangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu ambek. Ngapa? Ya. Ambeke awake ndonga sak iso-isane. Mergane iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak tenan doyan Ndara Werkudara. Wis doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndi sing andro? Ya ya ya. Modar kowe. Oh, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat kono. Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa nang pinggir cungkup. Ku tak gejek siramu modar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok ki ngomong terus. Bekti kula Den, ya. Slamet to, Tru, pangestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metu kowe truk nyok tampan ono til. Iya, Tru aku tak jajan es teh. Aku njaluk kok. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngoke-oke dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo?
Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis ganti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyin ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wis yakin wis. Santai wae, Tru. Pokoke diiklaske wae, anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wis ikhlas ngono wae, Gandara Mestaka kula ngono wae. Sik gong kowe iki omong apa to? Dar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to? Dioyak Kang Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lha sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Doyak bapak. Doyak bapak. Ah ngopo Tru kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Setokong. Weteng kula banget, Gong. Kowe dagel aku Dinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Datulaya nantang kalih Kang Rama. Nantang bapak? Nggih. Ha sebabe? Lah Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Nundung Pak Cilik Sedewa? Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa. Lho rak nggutuke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Pamriye? Nggo tombo bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamus Limasada kuwi dadi usagaku. Dadi tombo. Lah nek Pandhawa gothang kurang siji, ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Oh, bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kali Kang Rama merga Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Oh, ngono to. Nggih. Ya ngapunten. Bari bangsa kula wonten Kang Rama. Ora usah nangis. Arep mati kok nangis. Ya dimutnya. Ngirung kok kon. Petruk ki anggere stres, sak uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe rasa wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ding ding tang ding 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 tang ding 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 tang ding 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 ding. Munio. Munio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kowe diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Adil. Seneng ae. Ora tak dadake es teh. Weh, Kong. Anu nyok. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya wis ora apa-apa. Den, Apa? kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petruk. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe merga diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane.
Nek ngono wong loro tak ayomi. Ngarep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Pindah kono. Doh. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, iki jos gong iki. Jos piye? Ameng-ameng nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara tis. Modar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung dipateni alus-alusan to. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek batrene? Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Yo, manut yo. Manut. Bagong manut. Manut. Waduh, dadi Werkudara to. Ha iya. Nglereng iki aku. Nglelengno ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Wah. Kok denge ya? Nganti kuning. Do ngampet-ampekan. Bagong ngampet-ampekan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Sida ora iki. Ora omong Ngenteni le njupuk wayang. oh iya. Ameng Petruk dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedekep kok isih omong kowe. Sulo meneng mawon. Yo. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayo ing asepi. Oh, mandi panyuning Sang Antasena. Ilang wujuding ora Petruk miwah ora Bagong ana nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Wis gleleng kae. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe rung krasa piye dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Wela domongi kok. Waduh. Ngapae? Ngapa-ngapa ora? Rung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngopo kok mades iki? Werkudara ini arama ora dadak. Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong. Nun, Lelinggo sing apik. Malangkrik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petruk wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah.
kurang gede. Hah? Kurang gede. Wis angel e. Nyuwara, hah? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedhe sithik. Wah. Rada gedine, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa esuk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diampet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak tekan kene kok. Oh, nah roto. Gedhe iki sithik, Kas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso ning cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Kas. Wah. Aku pas kuwi. Lah ning cendhek e. Ora apa-apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa, anakku wong Kakak Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bopon jadi mati. Wah. Ayo kek nyeluk senengku. Wah. Bapak matur kesembau katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel jan repan aku. Aku mau jane. Aja putus asa to, Gong. Ora tak jajake es teh. Ya wis. Komeng paitane kok meng es teh. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo? Wis ngono wis ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. So. Kok mingso? Sopo saking cepete mingso? Mungsuhe padha karo bapak. Wah. Bojo kuwate. Aku bapakmu ingkang bakal ndragulake mungsuh ke papan tekake di kontese. Sak karemu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Baladewa. Baladewa kakakku apa? Sing prayitna hati-hati, Dimas. Wah, iya. Aja kuwatir. Antasena Mundura mungsuh tak trajake. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati, wah. Jangan begitu. Kowe yo ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Aja kaya ngono wae. Lah dalah kaya apa Werkudara mungsuh awake. Wah, piye? Wah. Menungso ora tatanan. Waduh, lah kok iki ana Baladewa. Lah kaya aku maca ning ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Iki Baladewa. Jonangun. Wolo edan iki. Omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawu karo aku ora. Menungsa tataran kembali Maranata mati aku wae. Modar Petro ketemu Baladewa tenan. Juantel prol grangsal
Kapamu kawan kowe? Soe. Wah, setan. Duwer. Suarane ketok. Wah. Ojo ngawur. Iki Werkudara bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari Werkudara, kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari aduh. Wah, ngembari karo Werkudara. Wah, suarane ora pangling. Setyaki wonten rawuh. Bareng tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bleduk mangambak-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mula aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriyani temen. Nyubriyani kados pundi? Lah kok Werkudara gelut karo Werkudara, Baladewa perang karo Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Wonten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki. Oh, ayo. Amo, Koko Prabu. Kose, iki kersa iki? Inggih. Iki kersa iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane gong. Wah. Iki Narayana. Iya Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot e. Koko Prabu ngaturi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku paning jajaran ki menungso ngembari karo aku iki. Ndelok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe kok piye? Lho. Kresna ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbuh. Konangan Andre yo sarene Sik to. Mani ngene iki sik men gayang ora. Ora aku sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang? Pagebluk iki tumama, ilang kados pundi? Pagebluk menapa Prabu? Kose to. Yai Prabu mau tekan kene. Aku yang ngenderekake wonten wigatine. Yen ngambil pustaka Jamus kuwi masa teng gati kinarya tumbal madali Praja Ndara ke Taman Pagebluk. Lah kok si Adius tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangkira miyen? Setyaki, Wonten dawuh. kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo orang kusut kaya. Menang ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning menang ora? Ora menang tak bubuti bringosmu. Wah, Menang. aku. Oh ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka duwer. Duwer dengkulmu mlocot. Wis kong ora anu mau iki. Man ket mau dunake duwer.
Aku nendang ra dirasake, Antasena ngapusi jare ngekeki kasekten mbul ya ora ana apa-apane terus. Nek ora mati, sing penting ora mati. Ha iya. Mangkir piyen? Ning sadurunge, ayo. Ponokan Petruk salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to? Baladewa, Petruk. Ayo salin. Ngayel ayo salin. Kowe barang. Aku sapa? Kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, bubar pisan to. Lah. Ganti klambi. Wah, iya. Waduh, gaya ora. Mengane Bagong kon salin angel. Lah sida ngelucu, Truk. Ha piye dinggahke wisan? Ha iya. Oh. Wis saiki padha sumeneo nggih. Pokok Prabu nggih. Mesti kemawon paduka menika kedahipun Prayitna. Prayitna tegese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Limasada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampurna Tandrawati kok mboten dipun dherekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus sing nggo pustaka Jamus Limasada mau sapa? Wujute ya kowe Kresna Wirata. Wah. Kresna aja mbingung aku. Aku wis kebacut nundung Sedewa. Jebul sing gawa pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. Ih, Kakang Mas Yudiwati. Sanes kok Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapok ora we. Diomongi ngeyel. Wong nek muni duwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa? Yo gelutne yo. Us. Mangkel aku kok. Senengane wong anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa piye? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna, aku tak bali nang Mandura kae. Yo. Aku ngakoni luputanku. Aku wis nundung karo Sedewa. Aku wis dadi jalarani langing pustaka Jamus Limasada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhakake. Ngibarate sega ing wis dadi jenang, ora bakal pulih dadi sega. Yo. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Limasada sarta ora nganti Rawanadi Muragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa rawuh ing Siadi kelawan Nyai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel Jlamprung tak ajake nekula tak kandhine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas mangkat dhisik. Wah, yo aku njaluk ngapura Semar. Petro, Nun. Dina samengko Werkudara wis ngakoni kelawan keluputane, nggih. Mula tumuli tak dawuhi supaya budhal nang Karang Kadempel. Ning kuwatos manahku Londoro. Lho, kuwatir perkara apa? Nggih kuwatos nek nganti mangke Bapak Prisa Pandhawa nika godhang ora gawe tentreming penggali Bapak ning malah dadi srana larane Bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ambekane bapak niku pripun? Bapakmu ki nek duwe kekarepan ora tau
kawetu basa wantah tegese ora tau diucapake mung ginebeng ana jroning batin ginebeng ana jroning ati. Oh ngoten iya. Mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi duwe gegayuhan. Lha gegayuhanipun apa? Bapak niku wong sekeng. Bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku mrene ngabdi kok duwe gegayuhan kok nganti direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, monggo yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndrawati. Oh nggih, iya. Nggih monggo mawon. Nek wonten napa-napa sampeyan tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Ayo dherenipun Kakang sawi kula dherekaken. Petro Bagong budal bareng karo aku budal ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dherekaken. Iya para kawan. Kakang Semar, Kakang Badraya, jebul bener apa kang diaturake kelawan Petro apa dene Bagong? Yen to Kakang Semar nandhang ruga, Kakang, aku wis sowan ning Karang Kadempel, Kakang Badranaya. Kakang Semar, aja nikake kelawan para Pandhawa, Kakang Semar para gage wungu. Warasa Kakang Badranaya, jagat waisane Bathara wayah para jagat. Kakang Semar, mara dak suwun Kakang Nayantaka paringa dawuh, sejatine eneng apa? Dene Kakang Semar teka nandhang ruga. Monggo Kresna ora nate pangling kelawan watak wantuning Kakang Badranaya. Kakang Semar ki duwe gegayuhan, ora nate kawiyos sing pangandikan kanthi cetha, nanging ginebeng ning jroning penggalih. Kakang Nayantaka, Kakang Semar darbe gegayuhan apa marang para Pandhawa? Iki Yayi Darmaji sak kadang-kadeyan ing padha swanun ing Karang Kadempel. Kakang Nayantaka, dupi midhanget sabdanipun ingkang Bendara nenggih nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Dadi gumaregel penggalih Lurah Semar Badranaya. Pilon-lonan mandhap saking patenggan. Dengongok Sang Badranaya lenggah. Sekeca kaget sangganing para Pandhawa wau. Mareka den prayetna semore reseka balik. Titiyani Gandayani Tresanya Purnama sasi. Ndara kula Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kresna. Iya Kakang Semar, ya Dipal. Iya Kakang Semar syukur. Yen to Kakang Semar wis katon luwih prayoga dina samengko. Syukur Kakang Semar. Wah, Bapak waras to. Wah, Bapak waras gong. Wah, wis mengaleman selama ini. Wis genah kuwi ora ana apa-apa kok gregah tangi tanpa mimik obat, tanpa ngombe jamu kok terus gregah tangi. Oh, Bapak iki yo duwe gayane ya sok ngono kuwi nek duwe kekarepan kok. Kakang Semar ora usah dadak api-api nandhang ruga, sejatine apa ingkang ginaya. Kula pancen ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wigati namung badhe kula aturi priksa bilih kula menika kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan ingkang piye Kakang Semar? Mboten perkara kayangan ingkang magrong-magrong dumadi saking Mutiara Jamrut menika mboten. Ora embane kayangan Sulalaya kula kepengin kembali marang kayangan Sulalaya menika mboten. Ning kayangan menika papan sing tentrem, papan sing ayem, papan sing rukun. Papan sing manunggal, mboten wonten raos diya dinya wonten madyaning kayangan. Mula kepengin kepengin mujudake kayangan menika mapan wonten negari Ngamarta gesanging para kawula tanpa beda gesang wonten ing kayiwangan. Kebaking katentreman, kebaking kabungan. Sranane kula namung kepengin ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel. Ingkang wigatos namung kula kanthi nyaketi gumregahing para kawula, gumregahing
sedaya para kawula negari Ngamarta supados dipun caketi raosipun. Amargi menapa Ndara? Sing jeneng kawula menika mboten betahaken brana picis, mboten betahaken dibiyuki bondo donya mboten. Ning nek digatekke uripe karo pangarepe, kawula nika bakal saya percaya karo sampeyan. Percayaning kawula karo ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem tentrem. Praja ingkang gemah ripah lojinawi embane kawula sami urip wonten ing kayiwangan. Wah, Depa. Teka luhur temen gegayuhamu. Kakang Semar yen to kaya mau paring dawuh lawan Petruk, mesti wae ora usah dadak ana lelakon ing tentu manduk ana ing praja Ngamarta. Lah lelakon apa? Yen to Kakang Semar kepengin ngrawuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora bakal lakon. Sebabe ragil Pandhawa Yayi Sedewa lunga saka Ngamarta. Lunga saking negari Ngamarta? Iya Kakang Semar. Lah sing dadi jalarane merga Jamus Klima Sada kalimput dening mungsuh dibet digawa dening panjalmaning wong kang murang tata. Satemah pustaka Jamus Klima Sada lan Sedewa ilang saka negara Ngamarta Kakang Semar. Niki mertandhake nek sampeyan iku kurang lantip panggraitane. Sampeyan kurang awas, ngoten. Jaman sakniki nek ora awas gampang diblithuk karo sak pepadane. Jaman sakniki nek ora pinter gampang dirubuhke ngalor, dirubuhke ngidul karo sak pepadane. Mula sesuk meneh niku sing prayitna ngati-ati. Iya Kakang Semar, aku njaluk ngapura. Dadi pustaka Jamus Klima Sada ical, iya pancen mengkono diasta dening Sinuwun Dwarawati. Nanging dudu aku Kakang Semar, nggih kula pun ngerti. Terus Ndara Sedewa nggone gondele pustaka Jamus Klima Sada malah keluputan tumraping Werkudara. Wekasan gempung atine Bratasena, adine lanang ditundung lunga saka negara ing Ngamarta Kakang Badranaya. Ndara Werkudara niku ya kleru. Nuruti dhateng mubal babaling nafsu, nuruti dhateng mubal babaling rasa ingkang boten saged dipun sirep. Wekasan bawur paningalipun boten saged mrisani kanthi teliti. Wah, aku luput, boten ming cukup luput. Ning nek Ndara Sedewa ora ketemu pustaka Jamus Klima Sada ora ketemu, lha napa gegayuhan kula ajeng cabar gagar-wigar. Mula Sinuwun Dwarawati kali Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih ampun terus meneng-menengan kaya ngeten niki. Budidaya pripun carane supaya pusaka lan Ndara Sedewa enggal dadi jangkeping Pandhawa 5 lan pusaka diasta malih dening para Pandhawa. Tresna sinayang manglung minuraken Dewi Kramanira kang mimitiraning astaning asta Bintara. Nggih. Aja serik rasamu. Yen to didhawuhi dening Kakang Semarapan iki dadi kewajibane awake dhewe. Yo. Ilanging pustaka Jamus Klima Sada sing asta wujud nata Ndarawati nadyan dudu pun Kakang nanging dadi kewajibanku ngupaya pustaka Jamus Klima Sada. Yo. Semono uga Werkudara Jawa kanggo ngupaya karo adhimu Ragil supaya kelakon penjangkaning Kakang Semar merga miturut pitunganing nata Ndarawati apa ingin digayuh dening Kakang Nayantaka ki pancen luhur. Ora sah dadak kakehan gunung. Dibudalake kowe mabura ning Dirgantara aku tak metu daratan karo Janaka. Ayo di
tanganing kalangguan aklar pandan moncar dinonir kegonang suram-sara tetan padhang kasoran pajaring purnameng gegono dasari mangsa katiga ya jagat nang stungkur wae atur jagat Werkudara wong Atna Permana Jati aja kleru ya Yayi. Wah, kaget. Dinana wujud Kresna loro cacahe. Aja mati tanpa aran. Kowe ingkang aja mati tanpa aran. Aku Nata Ndarawati. Lah kok dadi aku ketemu karo wujuding Nata Ndarawati. Yen ngono kowe ingkang sesingga Nata Ndarawati kang bakal gawe banger bacin asmaning Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Aja ngawu gawar ngawur. Cetha yen to kowe ingkang lembut pustaka Jamus Klima Sada miturut aturing para putra lan sangganing para Pandhawa. Ingkang nggawa pustaka Jamus Klima Sada wujuding Nata Ndarawati mbok balekake apa ora? Ora mbok balekake aja kelakon dosa. Kowe adu arep karo Nata Kresna. Tak balekke pustaka Jamus Klima Sada, waton wis bedah diadani Nata Ndarawati. Werkudara, kowe aja kleru. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Aku kadangmu Nata Ndarawati. Aja mbok picake Werkudara. Ati kowe. Atmara Sang Arjuna Esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Piye Janaka? Koko Prabu. Nyata mboten jamak limrahipun menawi Nata Ndarawati tandhangipun kados mekaten. Koko Prabu. Ingkang nglahi kasoran nadyan Kakang Mas Njodipati ugi kasoran lawan Nata Ndarawati. Ingkang sajaipun sampun benten kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Janaka wonten paring adhawu sabisa-bisa tambakan lakuning Ratu Ndarawati kae. Koko Prabu badhe tindak dhateng pundi aku tak golek jago ingkang sakmurmat karo kekuwataning Kresna kae. Ana pandhita muda sapa? Aku pandhita Kleyang Kabur Kanginan mendung kebaraten. Ing endi tibane kono papan dunungku? Yen kowe takon karo aku Begawan Waskita Jati. Begawan Waskita Jati ya. Panjenengan sapa? Tepungke Nata Ndarawati Prabu Kresna, Penemban. Nadyan muda tumaruna nanging ndak sawang kekuwunge kaya anelai. Cetha lamun panjenengan pendhita ing nadyan tasih muda nanging wis buntas kawruhe. Apa kira-kira yen Nata Ndarawati nyuwun tulung kalan Penemban Waskita Jati, Penemban bisa paring pitulungan kalan Nata Ndarawati. Sinuwun. Kepasang Yogya katujuh ngene dene dina samengko aku nedeng lakoni tapa ngrame. Tegese tetulung marang sak pepadaning urip. Kersaning Sinuwun Ndarawati kepiye? Aku duwe mungsuh. Ya kuwi wujude tan prabeda kelawan aku. Ingkang gawe lengsem ing Nata Ndarawati sarta nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Waskita Jati, yen Penemban Waskita Jati bisa mateni ratu ingkang wujude tan prabeda kelawan panjenengan ingsun, aku ingkang bakal paring apa ingkang mbok suwun. Adalah wong tapa ngrame ora bakal nyuwun sesulih apa-apa. Sinuwun Ndarawati tak aturi ngaso sawetara tak trajange kaya ngapa wujuding mungsuhmu.
mriki to sing Sesingranata Ndarawati. Iki sapa? Pandhita Klihang Ngabur Kangelan Begawan Waskita Jati. Ayo Sinuwun Ndarawati, kowe bali kaya wujud sejatimu. Kowe ora sandadak melu-melu perkara iki. Pengin mati sampurna. Ayo Gage Patrana Waskita Jati. Menungso ora tatanan jebul kekuatane ngungkuli kalawan Werkudara lan Janakaya Waskita Jati ungguli pustaka Jamus Limasada lakon babar jatining wujud kowe kalah prigel karo Waskita Jati. Isa tak rebut pusaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nyaketa kene Nata Ndarawati ora kelakon mati dening aku derajat apa? Nungguli pustaka Jamus Miang Jimat Limasada ical wujuding Nata Ndarawati wenteh nenggih dewaning panggodha pangetone Wang Mikulun Mandya Bathari Durga. Tobat pati aku tobat. Waskita Jati, aku ngaturake panuwuning ing tanpa pepindhan. Sinuwun. Ndak aturi nampa pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Iya. Pusaka ndak tampa. Ilanging Nata Ndarawati jebul sesingraning Mandya Bathari Durga. Ancen kepara nyata. Ning gumunku dewaning panggodha pangrantara lha kok dadi wedi nyawang pasuryaning pandhita mudha Kangelan Waskita Jati. Mongko miturut pitunganing Nata Ndarawati mung ana loro ingkang dadi mungsuhing Bathari Durga sarta diwedeni dening Permoni. Siji Kakang Semar, loro Ragil Pandhawa, wenteh Sang Sedewa. Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya. Sedewa ora dadi ngopo. Bingung raos sing manah kula kedah mapan wonten ing pundi tumuli kula memba pandhita namipun Waskita Jati. Yayi, kaya prayoga kaya mengkono ora ado-ado lungamu saka negara Ngamarta. Inggih, singgan mekaten. Digoleki dulurmu tuwa sing nundung karo kowe, Kakang Mas Werkudara. Iya, mangke kula nampi duka ora ana aku, Yayi. Minggat nendi mimba pandhita Amas dadi pandhita nom sing mungsuh Kresna mau. Inggih. Wah, Sedewa wonten dawuh ora sawedi karo aku. Jebul kasunyatane bener kowe tinimbangane Werkudara. Mula nadyan aku tinemu tuwa ning nyatane aku luput. Aku ora isin njaluk ngapura karo Sedewa. Iya, mboten dados menapa.
sedaya titah ing gumalaran wonten jagat menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati mbok menawi Kakang Mas nembe kesupen dhateng kawontenan. Yo. Ragil wonten dawuh diarep-arep barep kakangku nyang Karang Kadempel. Kresna kakangku pusaka Jamus Lima Sada aturna barep kakangku Werkudara Setiwaya budhal nang Karang Kadempel. Bondoro Kakang Semar pustaka Jamus Klimasada wis bali marang para Pandhawa. Pandhawa wis jangkep 5 cacahe ya kuwi sedewa ingkang wis bali dadi gareping para Pandhawa. Ah, syukur-syukur Ndara. Waras kula. Kula pun waras. Awak kula wis kepenak. Merga kanthi Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki mujudake tetunggalanipun antawisipun Nalendra lan kawula. Nalendranipun sinuwun Puntadewa, kawulanipun kula wakili manunggaling kawula lan Gusti saged mujudaken satunggiling negari ingkang gemah ripah loh jinawi. Gesanging para kawula embanipun sami gesang wonten ing kayiwangan kebak katentreman, kebak karukunan lan kabagyan. Mboten wonten raos cecengilan, mboten wonten raos dardah antawisipun setunggalan-setunggalipun. Mugi-mugi napa sing kula jangka kayangan saged mawujud mapan wonten negari Ngamarta saengga sugenging para kawula sak negari Ngamarta embanipun gesang wonten ing kayangan.